angel mboten pas. Ning larene iki saged pas teng nada, teng titi laras, teng irama nggih sae. Larene cilik ning pinter, tur ireng manis karo cilikane Bu Kesi, Nduk. Ora ireng lek iki. Piye? Iki mboten ireng ning coklat kaya plitur. Nduk Sofi. Jan sampean luar biasa. Bu Kesi mau trenyuh, ngerti ra trenyuh? Pasar Medung. Trenyuh ngerti ra, Nduk? Trenyuh kuwi ronto-ronto ngono lho, kudu nangis. Atase bocah cilik ade rono. Atase bocah cilik wis pintere kaya ngene, Nduk Sofi. Pengen dadi sinden kondang tenan. Betul. Masya Allah, tak tungak-tungakne Nduk. Muga-muga sok sama dadi generasi penerusé Bu Kesi. Amin. Sinden kondang, bayarane larang, lek gak 20 juta aja ngangkat, Nduk. Kelarangan malah prai terus minggu dheke. Aja larang-larang bocah semono ki, sing penting belajar ajar kendel ngono kuwi. Sing penting ya belajar apa kuwi ajar kendel. Soyone lek jenengan dadi sinden sing ngerti karo etika tata krama. Tegese wayang iki lak sing pemimpin lak dalang kok. Mun saya jenengan unu rene terus mun saya Pak Dalang menika artone sedaya kula caos ning jenengan. Saya kok ngono. Purun mboten. Wis aja nangis ya wis pen-pen. Mboten. Nangis nggih. So kapan-kapan derek Pak Cahyo Gelungan ya, Nduk ya. Nggih. Ning timpuh ngene iki ya. Nggih, terima kasih. Pun saged istirahat. Bu Kesi ada tambahan lagi? Nggih no, aku rong nyangoni kok mau sing maringi sangu kan Pak Cahyo. Saiki sing maringi sangu Bu Kesi. Sampeyan ya purun disangoni Bu Kesi. Kan padha. Oh, gelem Pak. Ora gelem. Mboten pun padha cak anu lek matur. Oh, iya. Berarti disangoni Bu Kesi ora gelem. Boten. Tenane lho. Nggih. Loh, kok anakku kayak beda ya? Kok anggere lagi sangone ngono mesti bengok-bengok nesu Nduk. Lek sampean kok beda masyaallah, ibuke pinter ya didik menika. Nggih. Dadi lare menika mboten moto duwiten, senadyan ora nyuwun tak sangoni Nduk Sofi tenan. Nggih. Ya. Nggih, tondo tresna, Nduk. Tondo tresna karo Bu Kesi. Ya, nggih. Nah, ayo. Kok tekan ngomong nggih Mbak Sapa? Ya. Matur suwun, Kesi. Sami-sami Mbak Sofi. Besok nderek Pak Cahyo Bu Kesi meneh ya. Nggih. Macak ning Nganjuk kono sok dijak ya. Nggih. Ya, nggih matur suwun. Pun mbah meneh. Nggih. Terima